wonten ing kagem sedaya gumolong tekadipun kempal manunggal wonten pasedanan guncang di Malang Blitar Hadiningrat kadandingan angeruri budaya Jawa mulih kuncana Nuswantara angger bagaaken budaya ingkang indah edi sarwa adiluhur kanthi mamahayu ayuning sesama hanep pituture para leluhur ingkang wonten ing kaganika Pirangga pangarsa saking almedua yenipun ing panjenenganipun nyaris kita dalasan sedaya para kulawangsa ingkang gumolongaken tekadipun angeruri budaya Jawa mulai saking wiwit purwa ngantos dumugi pungkasaning yuswa kula lan handika sedaya Darga semanten sampun wonten wonten ing pasedanan Guncang di Malang kapurwakani dening Ibu Ireng ingkang agem busana sarwa cemeng lamun Cilendra pindha gagahakon atas wujuding sapusada ing pangajap minangka hadiwiraken sedaya super-supermo ingkang cuwandhok wonten ing bumi Nusantara Jawa ora iso medhun kawitan wonten papan panggilan candhi malah ingkang wonten ing Mandalika minangka papan panggilan sesarengan donga pamuji puji hastawa dhumateng asmanipun Gusti Kamo awas ya maha kawasa kuwi tansah